Mingbashi Vaka Pusono Manikovarno Hospital Otyono Miang Banjra Sarwarokmo Banyo kang su merat kenyaring tejo samyo halangga neng jambar kencono sumunar prabanyo le Bathara Darma Kumlarang Abai Kang Samya Sumewa Dinon
kadi samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti wiji lengkang sabto pangandiko sang abupati kondok bleguduk semalu gembel semorante semorante hawelok hawelok anak anong anin ditobo camur sit iso mikul dura mendem jeruk karo wong tuh aja mung kandek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama padha kandir harjo samprap tamu nang pecrabakan soko limo kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tidak bilang lo duni demawain tawang tuang lo mau meremban wan tersabdo pangan tiko paduku amji datang wiswani pun ingkong putra pun bambang sebuah tomo keparan lo ngaturakan sembah semua kemeng pangabek tiku lo kunjuk sandap seneng lo paduku lo mau meremban durno ing soko limo lo mau meremban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ning hati nih wong tua orang liwat pengestu nih wong tua tambah nono ya satama bapun dinggo jimat paripik dayano ning kasantosan ya nadanake sanggane para santri mangyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nguju prana ana penggaling purnama kejaba mung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon musuhan ana ing ngersaning pun rama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama rama penemban sampun sawetawis wekdal jengan diku rama penemban durung mboten pareng medal saking pertapan soko limo malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka bapa penemban durna rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negaring Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun kesangipun Kanjeng Rama menika namung sinandingkeng putra pun Bambang Swatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raos manahipun ingkang putra pun Swatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jengan tiga Kanjeng Rama penemban menawi kapereng kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro cantrik poro mangyu jejanggan monggo kula dalaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netro kelawan ingkang putra pun Bambang Swatama Rama Penemban dateng sinten malih jengan diku Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Swatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina mugia sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan punjo atur kersanipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kininten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindra Ngastina Prabu Duryudana Rama Penemban anakku ngger anakku wong gagah anakku wong sentosa Swatama nggih wonten timbalan ing adawuh lantep panggrahi tamu gagapi marang kanane wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yo ngger dene ana aturmu ingkang
nyuwun pirsa marang wong atuwamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertampan Soka Lima lan aku ora nglakoni sing bocah sono negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sih bocah sono negara Ngastina. Merga tumrap Begawan Durna nggonku sih bocah sekawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nyuwun sewu. Ingin dipun mestani nderek dateng raos pangraosipun bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Gen. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sih bocah ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado sawang mana negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku ku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina. Kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Soka Lima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Soka Lima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Soka Lima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika ya mung emane kamuktening Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwatu menika dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku menyam kamuktenan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Perban. Dadi upama aku ora sowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Soka Lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Gen. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengen dados sabab itu nggih paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng Garing Ngastina. Mulai wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak. Ingkang putra pun Suwatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun. Ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Suwatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tan wandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama tan wurungu namung ambe becer dhateng penggalih paduka ingkang pengasanipun dawahipun dhateng lampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula jumadhong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Nah, Suwatama, Suwatama. Ih, wonten dawuh. Para maju nggih. Maju tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki Bambang Suwatama. Hendra ingkang musbutorum asiring samirana bre Kadung renaning griya dawuh Perban. Kowe iki anak pendeta kok gawe arek ra ono batune dikake wong tuwa. Nyuwun pangapunten wonten ing
gerimbulan kula menika kathah sanget. Lah ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama, wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi, temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kok kagel, kok gelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jelek, suwita marang negara Ngastina ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita, ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe, cah bagus. Supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat. Ewas semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane. Inggih. Ning ora bakal kendhak Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu. Supaya sesok yen napa pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa. Kuwi iso nyawang marang anak. Inggih, mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglincipi carang papa. Setemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersane anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mirsani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titiyaning para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lair batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pinesti marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau murut cocok guwa garbane ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih. Bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tawajuh. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi mergo saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis dilalah entuk kamukten aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama, dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama, tumulin lebih kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarati yen wis tekaning yuswa, tegese wis kelanduk yuswa. Kuwi ngibarati kaya dene wong antri kok, Nger. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mong kari ngenteni pasti ning Gusti sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban, ya kuwi dandan-dandan marang uripe, dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murwedat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrape ngeng bopeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa. Lair saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya
Enyang pinu jeling ngapa-apa, mlo jeling ngarep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu biyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Mergo nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa tuk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesthi ning Gusti ora kaya ngono lakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek ku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Nek kok jebul lek ku dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku temu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu ki arep nyabrang Bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing Bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pek bojo. Tumuli ana wujuding jalan Sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang Bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung klakon sak candra nyabrang Bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge Raja Majama. Nggih. Nganti lek nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumuli jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa. Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran Badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ngaten nek leres undangipun para tetiyang suku lima ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning kalae papat. Inggih. Nalika semana kalae papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku durung tau ketemu. Ngantor wae. Nggih. Nggih. Arang-arang ketemu karo ibu aku setama. Aku bali turu dhewe mangkat. Dhewe mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora ndek bojo rasane. Bilu utama lho setama. Nggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Timpurusa. Tim anapa timbi? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampeyanmu dhewe lek ngomong. Timpurusa. Nalika semana aku tumuli jawab karo Dewi Kerpi. Dewi Kerpi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang melas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku. Aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi, sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukolimo kene dadi ibumu seprene iki jane kakae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukolimo. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu ki jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu,
ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna tas sampun wonten Ibu Kerpi. Sawangan to. Ibumu Kerpi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya satemene satemene ana ingkang gumandul ana ing atining Begawan Durna, ingkang sprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna penggayuh mono yen pancen di kandhani ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti tak kira bakal iso kasembatan. Mergo ingkang gumlaroning jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mengkaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kuwi tak kandhani ya Satama. Semene dina iki pun bapa nedeng menimbang marang penggaling pun bapa. Ngene pripun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ingin semene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa to wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe aku wis duwe anak kira-kira piye nek upama pun Rama kelakoni bab ing kaya mangkono mau mun pangapunten menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama tenan inggih saestu lahir batin nggih lahir batos tumrapipun ingkang putrapun Swatama swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh saha damel kabagyanipun tiang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh syukur syukur Satama syukur malah menawi sakmangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pun ingkang dados lenging penggalih paduka kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumatama ingkang sagah ndodhaka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumenten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sak mangke pigina gesangipun ingkang putra pun Bambang Sumatama. Oh, kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki, aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjangkaning Begawan Durna, wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mongso kok aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama. Wis dadi kaswarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca sikro ngrake nawang sesongko ong nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurto kuro reka kiri kiri ro nanggono magawe ogelari ro wang wang ong ong tidak matianing pertapaning Sukalima nalika semanten wonten sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Swatama dadosaken tintrima daning pertapan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguli dejanggan ingkang samya mangarsama barandri datan wonten ingkang sesamya nyabawa kaperbawan pangandikaning sang topo Begawan Durna
lenggai kanyumi nunggu wartu kanyut ujana menggantir wadu jara mengecok na durung abang durung ding dasar yang bertolo kasaru geger jobo sami alok yang tono priagung yang rawuh konten pertapan Sokolimo tansanes kejawi namung pepatih ngastino orgono patih hariusin yang kadeakan raden turusosono minggah matanin pertapan Sokolimo akaryo cingak sanggani poro cantrik manglombeng poro kawulo ikon cobia piano dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan gondok bleguduk suwalu gembol semarante semarante Allah Allah satama wonten timbalan urung menban la kok dadi ndara dasih omahe dadi pirembugane awake dhewe lagi wae kowe matur ngangsanipun rama yen to aku rasowan marang negara Ngastina kan kurung iki mengko dadi penggalianing para priagung negara Ngastina la kok iki adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sokalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sokalima Mbok menawi menika mbeta dawuh timbalanipun sinipun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ing ngatos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Ki Anapati Harya Sengkuni. Oh iya iya nggih Kyai Bagus. Prayogane luwih dhisik engkonmu. Ngabyantara. Lha sampun mboten kirang prayogi. Dipatih padha rajo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya iya Kakang Penemban. Slamet tekaku ora nemon sewiji apa Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paribe. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sokalima. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sokalima. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Nggih, Bapak Penemban. Blujeng neneng sami kula sowan kula tebi saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ayo ya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya Cah Bagus. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka wawahana kabagyaning gesang kula. Bapak Penemban. Dursasana ya prayogana dhisik ngono ngadep. Ana ngarsane wong tuamu bekalan Durna. Aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni. Nggih, kula semanggaken, Bapak Menemban. Dik Pati. Piye, Kakang? Ana apa Janur Gunung kadingaren? Lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh kono ing pertapan Sokalima? Yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa? Nangke yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengantikane anak Prabu Ngastina? Mara gagah Adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sokalima iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha, padha-padha ora apa-apa. Ing sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Heeh. Dine ndungkap angka loro. Panjen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwe prayoga ramon kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya. Supaya luwe cetha merga panerka panyakra bawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbuh karo sediamu. Oh iya, yen pancen ngono aku tak matur. Iya, gage matura. Ngene ya, Kakang. Heeh. Sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana kinenan jihake marang Kakang Penemban Durna. Ing engko swatara suwene sak candra iki Kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana ing negara Ngastina. Kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang sampeyane kudune ngrumangsani yen Kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina panjenengan diparingi pengayoman panjenengan diparingi penguripan panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebab apa yen pancen ana
pengendikaning anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine Kakang Perembahan Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen Kakang Perembahan Durna kuwi kurang nggone ngenyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, Kakang Perembahan Durna kinten ngunjuk atur kepengin derajat pangkat apa. Yen bondo dunyong saka lima kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge Kakang Perembahan Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paringa dawuh Kang. Kakang Perembahan Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Perembahan. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mboko siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Iya, Kakang Perembahan Durna. Kok sik? Yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang dak rasakake dina iki saka paring anak Prabu Ngastina. Oh, kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki paringane ya kuwi Sinuhun Prabu Dhestarata duk nalika semana. Saklengsering Prabu Dhestarata ingkang gumanti ke Prabon ning negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana, oh nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasa aing-aing kang ngomong ae. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Dhestarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mung tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yang kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana. Oh, dudu, dudu. Ya mong aku wis kebacut suwi to marang negara Ngastina, sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Neng perlu di jejekake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Dhestarata. Ya, ingkang ngangka loro apa ana? Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawuh karo wong Ngastina kuwi wis setahunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis apal lambe atine ning piyai-piyai Ngastina kuwi sapal. Yang digagas tenanan pancen pengendikane ning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ning ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tanggo-tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama luput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis lakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asundo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Neng upama engko dipundhut panguwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, Brana Picis, Prabeya, derajat pangkat. Pangkat iki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama ora kuat kegunaan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan. Uang mesti mau mas salin seringat kuwi wis biasane kaya ngono. Mula aku bab perkara bondo donya kuwi ora tak oyak banget kok, Dik. Bak perkara derajat pangkat ki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna ki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku ki ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe.
tumuli aku suwi to marang negara liya saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana. Saka lima kaya ngene iki, mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepingin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marep ngau to, derajat pangkat kadunyan iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mung gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kaya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya duk nalika ana lelakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka sumur upas. Kanthi aku ngrakit sukep dom-doman, tak lebokake jroning sumur. Wekasan gendhoka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku, mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca. Ning mergo banget gone raket, tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang. Ya mung padha-padha mukti ning negara Ngastina. Oh, ngono ta. Heeh. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kose tadi sing dianggep sedulur ki yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca. Ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh. Kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh. Aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhaki yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe nganggep kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara, ning grunjal atiku. Ati aspal. Mergo ora grunjale kok bingung. Wis ora iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku. Seprono semene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep manungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho, Dek Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa, aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora kan dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulai ana-ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca ya aja mbok peksa aku, kowe dadi sedulurku. Iya bener ora? Iya bener Kakang. Iya ya, terus saiki ngene, Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek panjen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan tekan sok kapan, kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku mung kanca, mula aja lara penggalimu nek aku kepeksa ngrangket karo Kakang Perembahan Durna. Tak aturake marang sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati
kewajiban sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa suwan ana nagara Ngastina tak anggap sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Prembanduna. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lha ra tenan ta. Aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Pati Semu niki pancen kaya ngono kuwi. Nek jebul isih meso, kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni ngiri godha karo atiku. Oh, dipate, dipate. Aku kuwi wis matur to, Soko Lima iki merdika. Soko Lima iki bumi perdikan dudu ke bawah keperintah negara ngendi wae. Dene aku suwita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerosake marang pengendikaning Sinuhun Prabu Dastarata ing kudu tansah setya tuhu marang Nalendra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalendra? Aku wis ngecoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Soko Lima jeraku ya ndek wajiban. Mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Neng pendak-pendak aku mesti kudu sawana nagara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi kepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe kepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, dia aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna le arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ing negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ing negara Ngastina lho. Jeneng Anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan Anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan ing negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora sah dadak kakean gunung tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sapa Kurawa lho Kakang. Saguh meksa karo Kakang Prembanduna Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kose to, kose lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Pate. Kowe karo aku iki padha-padha ana praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng penging padha nyawang yen to wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan ning negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takut kon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Prembanduna Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jihad karo Kakang Prembanduna Durna. Lho, apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Nuwun sewu, Pangeran Pati. Rama Penemban Durna menika tiyang sepuh kula. Menawi kula Pati badhe njiat dhateng Rama Penemban Durna, kula nuwun sewu, anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti gak satama. Sinam pancen tak jontro ucap kaya ngene pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tiko badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepundhen kula Raden-raden Kurawa Pangeran Pati negari Ngastina. Badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna kula ingkang boten trima. Wah, satama. Kowe iki mung abdi arwani karo Pangeran Pati sarta gumenange apa? Yun pangapunten Raden.
sampun ngantos ngembe dateng kula. Giri Rusi jalma tan kena kliru. Sampun kulino ngempuke watu ngatoske banyu. Ning kula aturi nyawang dateng blegering Asatama. Asatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Asatama kalah karo para Sata Kurawa, tak entengake patine Bambang Sata. Wah, jiyat larak metu jaba. Ngantel ora? Iki to karepmu Dik Pate. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi-endi kok iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi-endi wae kono geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to sengkune. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengin nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu, Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Enggeh satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem ngeneng Ngastina wawatan. Kowe gelem tekan Ngastina apa ora, Kakang Duna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Heeh. Nek pancen sampeyan ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing rudo paripeksa karo sampeyan. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkuni. Kowe ki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek tok kon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem nang negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen tegelem nengkut tersuwan nang Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Pate aku sing duwe gegayuhan tegese sampeyan ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem nang durung wancine ora sah kakean gunung tanpa gunung nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa Dik Pate ora sah dak dik kula dudu sedulur sampeyan kula ngomong kanca sampeyan ora sah dadak nyebut Dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan Negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudo paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok sengkuni, sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireh, gedhe wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Oh, nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba ora nang kene papane wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni. Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek sakniki. Tak wani nek metu njaba ya metu. Ayo metu. Ayo. Iye Mbak Yu. Semene aku iki jane wis ora seneng suwita ning pertapan Sukolimo. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sawang anu suwita Begawan Durna, aku tak golek suwita liyane ya. Aja kaya ngono Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukolimo. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja Mbak Yu, aja kaya ngono. Ora, aku tetep arep metu. Mbak Yu kena tak kandhani apa ora? Wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat. Sampeyan merengkang pernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paripeksa? Batu-batu, Pan. Kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong gerang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku rasa aku. Ayo, nek kowe apa aku sing tekani. Kowe ora deri tekani. Thank you.
Yeah.
pandhita kang kinarya wang sepindho kumbang caping awang Mastu pranama sedem. Awi kena mastu silat mring wang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang lopes tumasus tantup lambang budha jinantur tutur katilo tula tulat melat ing paradya. Binur sita mumpama pramnis kara karana gitu yang jaman purwa. Binar ditameng lalata mangkat kapasan ing gupita. Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dimadining wayang murwo bulakan ikundoli narik ruting boso dumengku nungumu surosun ini narasaya karaus mulat cari rohang rosawani bruhin diri rosol mongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco Jarweh rinakob caing carito lo beciwis gemelar jeneng pagliran yaiku sejatin amriksani pagliran dinggin purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurubo kudrating kawoso sahaira trihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad pedukulan tangkar tumangkar kuyosi rambun kuyo jawa pating kerembia Dadyo padhanging kutu-kutu alang atoko Brunwono miyang Bruntoyo dadyo branaan tanpa wicalan Padhang trawangan nari sanggebang rawi ing ngasam merbahani jagat Mungging jagat pitang duk mungup-mungup Mungging hanggrane bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggebang arko Katon sumebelak kanan kiring abang ismu jenar Kaprabawan nari sanggiwang pasonto Tanem dewa katon ijo royo-royo hamangku gunung Ingkang biru moyo-moyo Pujuing gunung kinemelan gendanu kasih ring prabancono Lenggat-lenggut Nganti kaya gunung makuto migo Tanpa tawis dangusok lahing kawula dasi Dene warsa ngupaya bugo garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring rojo kayani sawane ana pirembagan somoro wangi Sanggiwang Arko saya dangu saya inggil katon sunari jagat kus katon melok jeneng ing kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunge pertapaning soko limo yang pertapaning soko limo kawis dengan remu-remu sanggiwang arko sumunar
semune hanging semi sang seming swasono. Anggi mapan wonten ing sak jawining tlatah negari Ngastina. Wonten satunggiling pertapan ing dat ngalilo kaliling salju swasono kang sarwa miring weh warata. Awarni biru beburian cahya wilis menes pindho winangun kang sarwa pantes. Garis jemeng hangga genceng sinusul panjengan kayun gumang lunging jurang jinangkepan linggak linggok linging toyok mericik datan kujiwa bekasanan joking tebing tadi ukurujokan dasar pasiten subur mibu mirah toyo pramilo saka duking paningal kinembung ijeming gegodongan sinlo panjreng puspito monco warni lamun katron sakti mandrowo yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning soko limo lurung-lurung mangajet minggah ngargo katraning minangkun talundakan kinacek saben sak jangkah ambali katingal inggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo jeng janglot walik lartuin wali kukun dadu katingal sentoso minangkuning kono toto luguring budaya tuin bobot derajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti pewangunan pinangun candi tinundha-tundha adek-adekang sadaya sela perbata kukuh bakuh kegandangan nora ginggang ginambar-gambar ukir lunglungan bongkoting saka sinangga umpagung apindha sirah yaksa dawaning blandar wulung dapa adapurna garaja hanya nggo pepayon sila cendhani gilar-gilar yayah sising mina jaladri sisih kanan kepara ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepining swasana kasembuh mintiring maruta midin temah bangkit hamemangun reming pancandriya dedhep tidhem tanwa nyabo ingkang kabar samung swaraning wasupitri ingkang samyong ngidung mantram sakti sinartan puji santi rahayuning sagung dumadi lasin nentowo ingkang menggamat daning pertapan soko limo menika ta warnane pujangganing praja Ngastina peparep dah nyewang durna ya sang kumbayana ya sang durna pandhita buntas kawrisidik paningal sabarang pangandikane dadi turtukas sinungan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jero menter kinumbak bengkung sinuduk putung pilo datana mung kalamun sinengkaken ngaluhur senugraha dening Nalindra Ngastina minangka dados guruning Sangya para santa Kurawa tuwin pujangganing praja Ngastina Risa Joko sang penemban Durna sawetawis dateng sowan pun negari Ngastina amung lewenggan madaning pecrabaan pertapaning soko limo sinebo sangganing para cantrik mangyu jejaggan datan kantun sowanipun ingkang putra Negi Bambang Haswatama riwisna mulat sowanipun ingkang putra Sigra Medhara pangandikan sang tapa begawan Durna dadya kumangun jeneng pangandika sang tapa pandhita Durna ingkang dereng kababaring lisan niring ulun kakurba risang merbeng erat
Sretinon ning pase wakan pusana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwarukma Manik Nara Narawakta Prabanya kang su merat kenyaring teco sabaran mangambar kumas kum Ra
kang samya halenggah neng dampar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumelarang apa kang samya sumewa tinon kadi samudra pasang kata kang samya trapsilo nganti wicilengkang sabto pangandika sang abupati kondok bleguduk semalu gembol semorante semorante hawelo hawelo anak anong anin ditobot samur sit iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuh aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama odo kandir harjo samprap tamu nang pesrabakan soko limo kene ngger anakku swatama bocah bagus Nunamit pasang kaliman tapi tina bina ini loh duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko patiko amji datang wiswanipun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngeming pangabektiku loh kunjuk sandap cenilo patuko orang memperemban durno ing soko limo orang memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ni ngerti ni wong tua raliwat pengestu ni wong tua tampan nono ya satama lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ya nadyan akeh sanggane para santri manguyu jejanggan. Ingkang padha suwita marang kersaning wong tuamu. Nanging kabeh ora ana ingkang nguju prana nang penggalih Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus. Mula tak caketake nggon amu sowan ana ing kersaning Purnama ya ngger. Estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Suwatama. Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng ngandika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Soko Lima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinenten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raosing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng ngandika Kanjeng Rama Penemban menawi kapareng kawedhaning kathah tumuntun kababarna nanging mlayu wadi tumraping para santri, para mangyu jejanggan
Monggo kula dherekaken manjing salebeting pertapan pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang putra pun Bambang Swatama Rama Penemban dateng sinten malih jeng ngandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Swatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina mugi sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumenten sowan dhateng negari Ngastina lan munjo atur kersanipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kininten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana Rama Penemban anakku nggih anakku wong gagah anakku wong Sentosa Swatama nggih wonten timbalaning ngadhawuh lantep panggraitamu gagapi marang kanane wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya nggir dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sokalima lan aku ora nglakoni se bocah sono negara Ngastina wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja pancen tak jarak aku ora se bocah sono negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku se bocah kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku nun sewu ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi ngene ya nggen sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi se bocah ana negara Ngastina mengko tiwas aku ado-ado sowan menyang negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane inggih kejaba saka kuwi saka lima kuwi bumi perdikan lho Aswatama saka lima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madhekane ing saka lima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika ya mung emane kamuktene ing Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabrewado menika dadi guruning para Kurawa mula tumuli aku ngenyam kamuktenan negara Ngastina nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa ora kabanta dening negara Ngastina mengkaten Penemban dadi upama aku ra sowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene mengkaten Kanjeng Rama iya nggih menawi telu mengkaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh menapa tengin dados sababipun nggih paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala nanging kepareng paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tanwandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama tan wurungan namung ambebejer dhateng penggalih paduka ing mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae dinten samangke kula cemadong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban Swatama Swatama ih wonten dawuh para maju wonge Majuwa tak jarwani jati ning lelakoning Begawan Durna iki Bambang Swatama Hendra ingkang musbutorum siliring samirana bre Sekar Gadum
ngas kandanyo Mawer aras renaning griya om om Satama wonten dawuh rong berban. Kowe iki anak pendhita kok nggo werek ra ana batune dikekke wong tuwa. Nyuwun pamunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggone pun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggone pun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jelek suwita marang negara Ngastina ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek. Kowe janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane inggih ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa kuwi iso nyawang marang anak. Inggih mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka, saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wasemono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titiyaning para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lahir batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lahir, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lahir wong urip ning alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, kuwi wis cinadhang pestine nalika wiwit bocah mau mrucaca saka guwa garbane ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute, kabeh mau wis pineski marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajuh. Syukur bagi ingkang kala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, nggih, kowe lahir procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kuwi tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumulin tepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita,
dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarate yen wis tekaning yuswa, tegese wis kelanduk yuswa. Kuwi ibarate kaya dene wong antri kok, Nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mung kari ngenteni pestining Gusti, sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban, ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murwedat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrap ing bapaing saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Mongko gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ing pinunjoling apak-apak mrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satra ing ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ing ngungkuli marang kadidaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pestining Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek kudu dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek kudu dadi pendhita kuwi ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu iki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung kelakon sak candra nyabrang bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge ra jama-jama. Inggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekadar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedheng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone aku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Nah ingaten nek leres kundhangipun para tetiyang suku lima ingkang samenyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning kaleke papat. Inggih. Nalika semana kaleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedheng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sami sing lairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dheke mangkat. Dheke mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora ndek bojo to rasane. Inggih. Milu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anapa tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampeyanmu dhewe lek ngomong. Tim Purusa.
Nalika semana aku tumuli jawab karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi. Sing umure 10 taun luwih tuwa tinimbang aku. Oh. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mung mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu. Ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna, tas sampun wonten Ibu Krepi. Sawangan to. Ibumu Krepi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya Satama, satemene ana ingkang gumandul ana ing atining Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di kanthene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti tak kira bakal iso kasembatan mergo ingkang gumelarane jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk digayuh waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad mergo tekad kuwi pok ing karep wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon mengkaten ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kowe tak kandhani ya Satama. Setemah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ing setemene wis ginembeng ana ing telenging atiku sapa to wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama nglakoni bab ing kaya mangkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan, inggih, saestu. Lahir batin. Iya, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama, swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh. Soho tamel kabagyanipun tiyang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh, syukur-syukur Satama, syukur. Malah menawi sakmangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumatama ingkang sagah ndodhoka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kula wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Oh, kentos malugi mbol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas ras dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Swatama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara ingkang tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Durna, wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mangsa kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama, wis dadi kaswarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca
sikrong rake nawang sesongko. Nalindrombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek kakiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wangwang Oh. Didhumadyaning pertampaning Sukalima nalika semanten wonten sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Suwatama. Dadosaken tintrimadyaning pertampan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama. Para dene datan wonten ingkang sami nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna. Mlenggahi kanyumi nungga wardu kanyut ujar weng gantir wadu jar wangreca kena durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba sami alok yen ana priyagung ing rawuh wonten ing pertapan Sukalima. Tansanes kejawi namung pepatih Ngastina Arkana Patih Haryos ing kadhekaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukalima karya cingak sangganing para cantrik mangkono mbeng para kawula ing kanca piya piya ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan Thank you.
ati. Sinong wati ceket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra pale lumut ambregang awit deden ceng den cengan oh gondok bleguduk swalu gembol semarante semanti hawela hawela. Sata ma wonten timbalan urung mumpen. Lah kok dadi ndara dasih? Omongane dadi pirembukane awake dhewe. Lagi wae kowe matur ngalangsanipun Rama yen to aku ora sowan marang negara Ngastina. Tan wurunga iki mengko dadi penggalianing para priagung negara Ngastina. Lah kok iki adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sukalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Mbok menawi menika betul dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang ngatos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rekyo Nopati Harya Sengkuni. Oh iya iya nggih cah bagus. Prayogan luwih dhisik nggonmu. Ngabyantara. Lho sampun mboten kirang prayogi. Dipatih padha rajo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya iya Kakang Pramban. Selamat tekaku ora ana mlon sewiji apa. Kakang Pramban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Ora liwat pengestuku tampanana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paribih. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sukalima. Iya Kakang Pramban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sukalima. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Wah, nggih. Bapa Pramban. Blujeng nering sami kula sowan kula tebi saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Pramban. Dursasana ya prayogana dhisik ngono ngadep. Ana ing ngarsane wong tuamu Begawan Durna. Aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni. Eh, kula semanggaken Bapa Pramban. Dik Pati. Piye Kakang? Ana apa Janur Gunung kadingaren? Lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima? Yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa? Nangke yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengantikane anak Prabu Ngastina? Mara gage Adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sukalima iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Inging sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Heeh. Dine ndungkap angka loro. Pancen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Pramban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwe prayoga lamun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya. Supaya luwe cetha merga panerka panyakrabawa sarta nggonku bakal maca marang